Wait. Assalamualaikum warga desa. Jadi ini saya sudah di rumah. Saya nyampe itu jam berapa tuh? Saya nyampe jam 00:30 dijemput my ayah, my father from Andik Nur Prabowo menjemput. Ini makku sakit lor. Mak sakit. Itu gitu makku, mbakku. Aku rajin kok. Nyapu terus. Jadi makku lara. Suwun lho wis sing wis ndongokno makku sembuh, tarah wis tuwek. Matur suwun pokoke. Cie. Yuyam dijongkasi bojone cie. Mak sakit apa ta, Mak? Emang. Emak. Kemeng. Kemeng. Kene lho, kemeng. Emak. Kemeng. Ulap. Hah? Ulap. Enggak. Ora. Sofi. Sofi. Nyapa Sofi? Wis kangen Sofi, Mak. Iki lho, Mak. Lah teko ya apa? Omahe ndek pabrik kan. Dicepreng. Dicepreng. Terus semut tak bang tok. Semut tak lho iki. Semut. Heeh. Mae sakit apa mae? Mae? Kemeng. Kemeng. Gara-gara? Aku tiba apa nih? Karena operasi aku. Operasi apa? Yo cuti operasi tau. Jalan. Anu kira apa? Kena kira. Jalan lo. Susu nih ke stumbi prong. Siki berjemur lor. Mak aku lorot dungane yo. Itu nggak nawang akeh lo mak, sampean. Alhamdulillah ya didongak doang ya. Gonggong yang mari sehat. Amin ya robbal alamin. Lam betak. Lam betak iki pegang betak iki gak kono lho. Wis roh. Anu lor to. Petani. Kune sekitar rumah lur. Ki anak kembang apa iki? Cocacaci. Cocacaci. Hah? Iki apa, Pak? Niki apa? Entuk jenenge apa? Kondi. Ya golek to. Golek. Iki sendhe ireng dari mana? Ya kae, mesak duwe sik kae, mati. Urip neh ngono. Tau panik ning kono tau panik. Urip neh. Urip neh apik iki. Terus karak lho, rene karak. Wis jembar lho aku. Karak. Ya apa, Pak? Kates. Ada kak tes, ada cabe, wush, ini gak kolam masuk Ben, tak gak kolam ya, bikin Nanti. Kolam sini toh, dulu, gue pabu angguanu ya, angguanu ya, atau kan nomor dia, gue apa, juru, berjumpar, gak yang anu ya, kolam mau cari gini tak, neng di, kolam nganu kok terpal kok. Terpal, tak tukar radius cilik. Yo, emak oleh berarti tukar radius cilik sobat. Oleh, sing cilik, sing bengak bengok oleh ben mumet. Iki 175 oleh mbak mulai mbak mutu nak tunu kaiso. Aku jujur raiso lo. Tensi nih. Tensi kopi je toh. Nih aku nak tunu yo. Masih bawa bojok keloro, kapopo. Enak kelengkeng. Klengkenge wah. Iki lho walohe iki lho. Waloh. Kondi, Pak. Iki lho padhedok oke. Mana? Iki lho. Telo ada. Iki lho fotonan. Wih, dari mana itu? Lho. Iya ta. Wedi wis. Sitok ta, Pak. Niki arep mana anggere kembang kok anu to. Gak disemprot nek walohe, Pak. Ya ora, kalau nyemprot ya kuwi lek gara-gara. Klengkeng tak rambutan tapi ya uang rambutan gedang ush adem ya lomboknya gak tukul pak aduh duduk inger masa nek sopi rene mari mak mari ya mari ya sopi tak kon rene mak amin oke gak sop nyapa pak anggar nyapa angger kon jeding iki guys ae. Tak gelari prosesjo kae.
dipijeti mari pamu kok nambah nemen gak sopo-sopo. Angger kok diganti njaluk ganti lho obate. Terus tambah temen gak sopo. Yo balik obat neh liyane to. Minum dulu mami. Minum dulu. Kalau berjemur tuh harus minum mami. Kung obat banget di kok apa apa kulo. Wes maem urung. Mangan apa? Tempe nge. Tempe soto. Kentange. Bubur wis senengane. Wis tuku. Ning dhewe lah cukuran. Tutup. Bakul. Engko tak ngidul. Sing bakul iki sing apa? Sing bakul njate sampe isuk, angger sampe isuk rene ngono ya anu. Dan sego pecel gak doyan aku. Sego pecel gak doyan. Wis mambu sambel wis. Kayak susu lah, Pak. Ben susu ngombe nang Mang. Wis ngombe ya isuk. Wis ngombe. Aku ngombe sitok. Cek to. Iki lho dongakno lur mbok-mbok nang sehat etes. Nggih, Mak. Heeh. Turisnya apa? Bahasa bahasa Inggris, Pak. Jawa ki lon, lon yo apa? Lah kok melihat. Melihat di status. Ya. Masa? Guyu sekakaan. Siapa sing guyu? Kowe. Masa? Tak kok piye baturmu piye? Anakmu minum apa? Jadi ngantar kan ya seneng to. Bisa ngingeti. Ya wakil makin gue lulus nengani mengkai Mas Dio so. Siapa nak jadi mantan nih? Ibu. Lo kesal ya? Mantan. Kesal gitu. Neraku udah kesal. Buka no pak? Keren. Obatnya siji pak. Kae, gue nek pitu lah gue. Yo sarapan sik to. Tuku apa ya? Ada sarapan dan ora apa-apa kuwi. Yo sarapan sik lemes lah. Aku kae pitu lho. Gedhe to le. Gedhe tak tanggung ngangkat iki yo. Tolong ngono. Jadi laku obat ya. Obat. Lho, kok gak pahit, Mak? bener lagi panas lah. Tak suwe-suwe panas lah. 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 Dijemur yuk. Gandang sehat. Mbak-mbak ini aku ya. Mbak kongkongnya bisa bisa aja. Sarapan apa ya? Ki? Sarapan. Apa pak? Belikan apa? Gak pengen popo aku. Hah? Gak pengen popo. Apa pak? Salap. Eh, aku loh. Apa ya? Aku ngomong loh. Ini saruban ya? Nah, saruban pada iso. Gue tak ngidul. Ngapain dirimu desa? Sok enak. Durasi ini kurang ya? Ngomong tau desa ini lagi ngapain gitu. Masak, masak. Masak apa? Ya masak nasi tau ya. Sama? Mau nyayur bening. Nyayur bening? Terus? Yo goreng-goreng lawuh. Tempe ae. Tempe ne lho lali gak tidur. Tempe udo enak. Tempe. Andane ki wis kuwok lali tapi tidur. Sayur bening iki dong te lho. Karo wortel ke. Loh. Kok ora bayam. Sayur bening. Dong te lho yo kena. Nek wong kampung dong te lho kena yo. Gitu. Jadi ini desa mau masak lho. Desa ini adalah AR. enggak dia kakak kulir ngono lho iki masak nasi tempene ndi lho tempene ra digowo nggih lho ora mantep banget karo tempe kok iso yo wis lho sekian dulu aku masih coba apa anu tolong yo ide-ide konten apa ning kampung kok tak konten aku tak rekam aneh. Gaya apa ya? Aku bingung. Tolong di anu cantumkan di kolom komentar ya, Lur. Matur suwun pokoknya matur suwun.